Dino iki kajasan tusunan soalnya lho. Oh, kok dino ne pi? Soale iki lho pi. Awane wong kepethuk. Oke. Jangan awan. Ket pangudan adalah awan. Oh, kok mulai gak serius aku. Tot, kan kowe error kok mudune gak nyampe, Tot. Loh, matamu soal 600 bol. Kiro. Kalau ono wong gak sekuat lho, ora luru. Ora luru yo. Aku tanang atap. Santai teko aku sih. Oh, unfollow dah, unfollow. Sak squad. Iya, kalah sih kon. Water kon. Sak squad nang di sini. Are ini ndi? Ih, ku sih mau kawan kate modon iki. Loh. Dek, are ndi hotel gak? Aku di hotel aku iki. Oh, gak ada nang iki lho. Orang hotel lah itu. Aku hotel telu ya. Yo. Musine nanti bi? Iko lo. Gudang. Oh, gudang. Nah, iko slok. Nah, iko. Nah, buri kan tuh, buri iko. Mampu, sip, tembak terus, tembak lock. Kocok tekoi dulu gitu. Dari tante ini konco nih, chat bisa iya. Lho, konco nih melayu, konco nih melayu bisa nih. Iya. Mati bisa Han. Mati. Kiki lo nyabrang lo. Mampus, sisa luru. Wes, kukut. Lurunya ada, sabar. Di luru. Ada, Dot. Woi kalau no bot lo bot perang be bot lo. Jarno stress aja bot itu coy. Kau lah KM, kamu kemana lagi no? Nemu bot tapi. Nemu lah. Bot arah 190. Nemu mana? Itu arah rek ngekal ngekilek kok. Kalau melayu kalau 190. Bisa nggak dah? Bot 190. Oh, tupot segitan ya pot ya. Padolnya not kalau. Oh, kapot. Colot. Tuh konjen arek kumang paling. Iya konjen arek kumang. Arek metal lu kok. Kalau. Di sore banyu kalau. Lu cuman nambahin aku nak kalau. Iya kena tot tak tembak mang. Kali piro kan Dot? Kak kali Dot. Tembak biasa kalau melayu kalau. Lu jo. Barat tak golek lu tandot. Ini gimana kayak emang bot ya? Yes, melayu ya. Gue tembak api Dot. Gak ada emang lu Dot. Iya Dot. Cekak mah ya Dot. Oh iya no, mobil bi. Di. Yuk ngarep. Nanggup bensin. Talan. Di scope 8. Oke. Tak drop. Nah, iku. Oke, sip. Kayu iku setan ya duduk sing mobil jahat ya. Gak ono lho tak golek nol. Ya aku sebari sal nek mobil. Iki kan mobil sih. Jadi ono marep. Budal jembatan, COD kono. Lu ikare. Sal, jangan sampai ketinggalan, Sal. Gen. Terot. Kakak cek kena kotok. Kena. Arek iku Bang ya. Iya, arek. Iya, udah making ini. Ayo budal. Ayo, iya nak, cepet. Cepet. Besoknya. Saya tak isi bensin nih. Oh, usah kok aing. Kok aing rat gopo rat sel. Wis yo nae rat. Lu yo cek kuat tot, sampai nganu cek kuat iki. Kiri di. Lek. Lek iki. Awas. Hati-hati. Lek parah. Isin. Ayo diharap GTA iki, cuk.
gas. Cok mek didi Lah mbok kira. Ya gak mesti bak ya, sak liter iku jalan menjal. Katamu sak liter, sak drijen iku, Rot. Sak drijen sak liter, Pi. Wah, tapi pertama ya. Lagi nah, lo mobil. Oh, mobil. Oh, kanan, oma cili-cili kok. Ah, lurus. Oma iki yo ya. Oma kiri. Sing kiri, kiri. Oma iki ngarep. Tuh, 35 toh. Kiri, Pi. Kandane ngayal. Lah, iki lo, oma iki lo. Awas di gudang, Cuk. Kak ono tot kandane oma iki lo. Wong aku sing ditembak. Wah, oma iki lo. Oh iya, kok mobil. Ono asap pertempuran arek, Cuk. Ojo. Ojo nyedet-nyedet, Pi. Sate. Lu dari perang, lu dari perang dhewe, Rot. Kita ikut. Yuk, arek, pinggir tembak. Kena kok siji. Kok gak ngapain kanan nih? Kolo. Kalo saya kiri, wibu, kiri, wibu. Pikir, awas. Pianan nih. Oma Jono. Oma aku, Oma Ijo itu. Iya, kena kot. Mampus. Kain langsung. Entah ya, bisa deh. Dorong. Oh, nang kena situ. Oh, arek minggat tuh mobil, Cuk. Oh, iya, Cok minggat aja cok. Coba lek kabur. Tembak. Gak gaduh Pi. Hilang. Waduh. Wis hilang. Wis. Waduh. Yo wis. Awas. Pelut sih. Jona bos, mati aku cok. Trauma aku. Trauma kanjal. Kurang kan epi indo ae. Wes aku sono suppressor sniper. Aku duwe ya. Ono oh, aja sniper ndi aku njaluk ya. Loh tak buak. Wes mburi motor. Wes sare ta? Iya. Oke wes. Wes cukup kayak perang iki. Hilku 7. Oh iya. Wes cukup iki. Terku ono 9 song. Ono 7. Ya senaya iki. Oh iki kiri ana mobil kiri. Arah 240. Mobil mlaku ta mandek. Mlaku. Woi, gue. Eh, arek perang, Pi. Iki lho. Ojo mobil sing iku, sing wong papat iki lho, luwe bahaya. Aku yo kenok, Cuk. Mudun otot. Wes, mampus. Mati, rotor. Sing mobil situ. Entek yo. Di sor. Karo ana tak gak? Aman. Yo gak ngeheal cok aku revive. Iya ngeheal bisa chat ya. Wes aku mari revive rot ngeheal sik rot kuat rot. Untung DP ku plurune akeh rot 47 rot. Wes gak ngokang blas aja tok brondong ae entek-entekan. Iya karepmu iku lho mobil. Walah mobil iki ya mobil iki iya. Iya nge mobil maksudku tok. Iya. Ning mana tok? Sik gak usah keliling omong ngarep iki rot. Omong 325 iki. Iya ta. Kok ngarep iku. Ya sih guys, gasa. Kenokot. Oh, besok. Ayo, numpang mobil tumpano, gocengan. Tumpano. Cok, jaros ya, Pi. Ditulungi. Iya, numpang mobil. Kena santek. Ayo, ganti mati. Maju, wis. Tobrono langsung ya. Tobrono maju. Oma. Singkiri. Wis, mandekene. Cepetan. Ayo, mati cilik. Kate mati kabeh ku. Tak bomen ae. Bomen, cepetan. Ayo, Rek. Are nang mburi tembok. Enak. Sip. Masih tak. Nang jero kene ya. Tak bom. Ye. Wes, entek. Wi. Wes. Sing tak kena kot mati. Kok jono ya? Jono. Jemburi kupas. Dodi. Eh. Dodi arai. Pecahan itu. Buri. Oh, wes. Melpo. Arah tu, yon. Arah. Wih, yon. Melpo.
disi mati si mati di. Wibu menang menang wes menang menang menang. Wes dua menang. Wes mati rot sabar rot. Iki mati ngawur. Iki mati. Arek iki yo pinggir Yona pinggir Yona. Waduh. Yo sembuh mana sembuh kentot. Wes gak usah wes gak usah wes. Waduh top energi drinkku wae rot. Jalo arot. Gak usah. Itulah sih. Kau naik kau naik 90. Oke oke tembak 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 sampai tembak sampai tembak. Aku tak boleh posisi. Oh ya kata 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 kata. Oh nenek kata, aku kak kata. Arah biru? Waduh, ngadek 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 ngadek. 90. Waduh, nak kencang rek. Wah kasih backup, wah kasih backup. Iya. Kata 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 kalau 330. Sabar wibu, sabar wibu. Nah posisi ini kajasa nih kau api. Dia mobil mobil kau lu. Tak kaget kau nak. Ini do mobil kau nak. Wes kena kot. 255 wait. Tolong yo, tepa ono. Oke oke. Yo yo lek ketok sapa. Yo yo yo. Ijen kok iku ijen. Konco pasti nulungi bareng ini. Kenok ta iku? Kenok kenok kenok. 290 ono nang wait. Konco pasti marah nih bareng ini. Marah ini mak bagi. Endi? Sip. Wes headshot langsung mati. Oh iya, sempat langsung mati. Wes wes wes. Kowe kok ono cok omai kok cok, gak teli. Putuk ketok ketok ketok. 35 35. Oh, mburi ta, melok tot aku tot. 35. Iki ono sing nggo mobil ora ono arek. Sing nggo mobil lho mandek. Kate mbledas mobilnya. Ini mobil arah piro arah piro? Iki arah 15. 35 ada tengah-tengah gurun lho, Bi. Oh iya iya. Are ngepron mumpung wis mati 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 mati. Sip. Sing doma sing doma sing doma. Sabar sabar. Kene saya kene saya tadi Yona tadi Yona tadi Yona. Lek kok iki kok kanan ya kok ya. Ngefleng kanan ta? Iya ngefleng kanan. Kayak iso ngiri. Mobil mobil ono kok ono mobil. Eh mobil. Arah. Muri muri muri. 35. Hancur ledak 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 no. Mati mati langsung mati langsung mati. Langsung mati tot iso. Iya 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 iya. Suple yo, ada suple yo. Iya iya iya. Oke oke. Duh, mantap cuk. Iya bener bener ae kanan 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 ae kanan. Oma jamur koyo ono iku siji. Wis tinggalan cuk, gak opo sok jamur ae iki tembake musuh liyane. Oma jamur di. Ngomong korek. Iki kok lara 335 iku lho. Barangnya barang barang terus barang terus. Ayo ayo. Oma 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 sabar. Ah wis posisi ku nang kene api. Kalo ono mlayu juk crop, siap siap caro caro cek cek usik cek cek usik cek cek usik. Cek cek usik. Oh iya. Yeah. Oh. Tek ro tero kene tero kene tero kene. Wis tempai tempai. Aku tempai bos. Bos bos. Ono kanca sing ngoveri ku. Eh si Joko trap killer si Joko trap eh. Aduh konsennya bayar rek. Si si si. Kena kot. Si Joko trap, si Joko trap. Oh mati. Ih, kena sandwich, kena sandwich. Kak, kak, kak sandwich, Jo. Kak, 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 kak. Aman. Kak, si Joko trap ya, si Joko trap mundur ya, mundur. Kini mundur, kini mundur. Prepet Jono, Jono gini. Tasep, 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 tasep. Mundur sal. Kabur, kabur. Aku mundur ya. Ya mundur, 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 mundur. Mundur, mundur. On single flank, hati-hati. Alang-alangnya kedukuran tot guys tot. Kamu benar kan gini mundur. Kanan nih, kanan nih, kanan nih. Sal sal sopi di sali. Wibu wibu kanan. Ono sing ngefleng kanan. Hati-hati. Oke. Okay. Ya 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 ya. Sumpah ono iki. Dadi peran gaming aku tot. Si aku ngeheal. Oh, dek perang dhewe. Saya perang dhewe soalnya di omah iku perang arek tot. Yo iya tot, makane arek. Untungan tok strategi 2 hari mau tok. Kalau sing mlayu kalau tengah iku lho. Iya nge-revive, arek nge-revive. Oh, kok jane mati, Mang? Eh, tak serno kanan terus. Kanan terus al ono low ground sebelah dalan iki lho. Ayo. Oh iya. Ayo ngeker, jok ngeker terus jok kambe aku jok. Arek cek golek posisi sih.
Mana terus? Si. Kaker-kaker, Jok. Santai, Bi, santai, Bi. Garis squad beda squad ya. Awak dhewe wong papat. Begini kan enak. Teko omah gak sore Mbak gini. Iya. Teko omah gak sore Mbak gini. Api rot. Ojo ngepron. Nah, okay, maju. Mata pasan, wis aku napi. Kovan kananku yo. Iya, aku tanganan. Aku mbak Rizal tak maju, nang arep ngene slok. Bisa breaker apa aku kanan. Oke. Kenapa pron gaming jal? Sabar ya. Ojo ngepron, ojo ngepron. Pion tot. Ojo ngurutot ketok slok. Sepion aku iki tot. Ketok. Nang buri ini kupuk kupuk. Iya kupuk. Anjir iki lho. Iya wis ngerti anjir. Mas dae ngadek tak tembak ra kene. Tak ngeprut. Kupuk nang kupuk. Wes. Eh kananmu pi. Iya ro aku. Oke lo pinggir. Saya datang nih. Sinang omah gak wani ngetok, Aku ngeflank, aku ngeflank. Iya, tadi tot. Ojo. Oh iya, bomen ngawur, Sal. Iya mas, ngerti mas. Tambah kaget sama sana, tanda seru nih. Iya, tadi keter. Kenokot. Tampaknya langsung ya, yo. Iya, patah langsung ya, patah langsung ya, lihat ketok. Kena sih. Sip, mantap, para telu. Yona. Yona sih. Pakai tas salin doang, aku salin saja. Yona. Lek maju, ojo lali asap. Waduh, Mister Breaker kendelir ya. Oke. Aku udah berini drop. Sal, asap pun tak nosal. Tak bisa, cuk. Kita asap lagi. Aku loh, asap loh, kauman belas rot tahun ambil risal rot mesti rot. Dah aku mata auto load 10 bol. Aku 5 rot kauman belas ya. Ini loh, maju ini loh. Siap sini sambung. Oh, sloknya api. Kira-kira lo ngarep kupas. Kira-kira apa ini slok? Ngarep pas, ngarep ini pemain ngarep. Oh, itu kalau ada kita. Sabar. Lo di area dan di nama mata area. Iya nama lagi lo 295 itu. Oh iya ketok. Itu yang nang buri. Aduh orang si turu rek. Ih gandum ngarep sampean kanan Mister okay, Breaker. Oke. Okay. Kakek torek nang turu rek. Kanan. Cukup bang cukup. Oke okay, mampu sip. Ngil sih. Oke. Okay. Janji Mister Breaker cendol. Iya, sudah nang iki pinggir pos. Kaget tau. Kayak gini, kerum, stabil. Anjeroma tau iki kayak loro. Sampai bom Mister Breaker. Oke. Sekawin wis bom iki. Lepono. Kurang maju eh, lo ala, kurang. Oh iya, kurang maju. Dangak no. Iku apa iku eh? Respect. Arek mari kem. Oh, iya salah. Astagfirullah. Awas. Yona, Mister Breaker turun aman. Iya, oke. Okay. Kalau ketok, sikat kanan. Mana? Yang kanan sih. Masih tot, bagi Mister Breaker. Wah, iki. Kanan. Kenokot, kill, maju. Masuk. Ojongen, urup nasi. Lek kayak gini urup nasi. Cancel. Ayo maju. Mampus. Kok chicken dot? Yo iya dot. Tapi sorone nang kene mang ngebak ya tembake. Iya. Brondonge ngebak arek. Hei. Mantap. Ya gitu. Kasih domina aku.
diskon 5 arep modern mana kan? Santai. Oh, slok lu aku maju. Aku maju ngebom lu gak ditawa Mbak Ijo musuh Ijo. Ini gak ketot, gak ketot. Nembak ngawur, pokoknya nembak Omas lo. Ngerti gak? Cuk nembak ngawur. Lha iki lho ya. Dik buri kuwi lho, koyo teori ini lho pi gaplek ya pi. Ya tahu. Koyo pas aji mang lo dadi nembak awak dhe nembak ya. Musuhnya gak wani ngintip, Cuk.